Langsung kemawon. Oh ngaten. Nggih. Nah. Penak tenan. Heeh. Kae Durayu karo nguyuh sedilo kae. Heeh, nguyuh kae. Wah, gak gerajak-gerajak wis wae. Ayo dicedak aja adoh-adoh. Heeh. Ya mak apik. Monggo Bu dipun lajengaken. Pati Apa? Malam Minggu. Satu, dua, tiga, empat. Penggeronge, kok apik penggeronge tok ya. Piye pripun mau cakepane? Tegane kambel ijo wedane sing duwe bojo nanging aja lu. Rungokno, Nduk. Tegane kambel ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro, mundak serakah kowe. Iya. Ning lek poligami piye? Kuwi beda meneh. Poligami boleh asalkan mampu. Tanda kutip kuwi. Siji rung oleh kok loro. Tak golekke apa piye? Wong kene ya akeh. Kowe gelem sapa to? Aku gelem kowe dalange pasar pon Mas Patih. Mas Patih apa ora gelem sing awakku semlohe-mlohe ngene. Semblohe. Kula saged gaya napa mawon Mas Patih. Jangan ngono. Mangga Bu dipun lajengaken kerang sithik. Ya. Diceluk ndara kae.
dan limpuk kekurene. Rungokno nduk. Degane kambel ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro, mundak serakah kowe. Iya.